Jalan. Enggak pindah babon. Enggak kono apa yang Lumayan pindah. kali. Lumayan lah. Manyare babon niku. Jane cilik kok. Sing 8. Iki dolan kaki. Ini bisa lumut kasar apa? Semi. Enggak, turun. Ini enak nih. Lumute kula. Iku lho, rupane kaya ngene iki. Iki. Ha iki lumut. Kalau ambil ping kalih niku kok. Ini yang nasi ini. Ngenton. Wah, enggak. Siap. Ini gede pintu babon ambrol. Oh, Tengah mereka tuh. tengah mriko lho. Nggih. Konsep mereka. Nggih. Niku mantep terus. Jenengan anu, rencangnya musangker niku to. Nggih to. Sing Ngene amu di. sing wingi enten mriki nika ta. Yang di sampean. Oh, Ombo ali anu Mas anu iki ini. Eka barang kita. Eka yang apa? Eka lo. Mau apa nih, Bang? Wah, apa? Mas nih kok, mari barang. Nah, ini kok? Ini kok pojokan nih kok. Ya, kok Mas besi musangker. Ditayangin Lah. apa tuh? Kapan? Film tayang? Ya, sing iki kali, sing enten mriki. Nggih to, niki to kana. Nggih. Apa kurang tayang kapan tayangnya? Apa aduh sih terus kok? Tutup. Ini mau buka. Sing anu. Kan iku. Tekan tutup. Oh, ada tutup, Pak. Tutup. Pertama mau elek. Oh, nggih. Lanjut iki mau. Niku. Aku mending patus kok. Patos ya. Kok tembas lumut mboten nate angsal malah no. Malah mending patus lumut wae. Oh, nggih. Malah angsal terus. Penak ya patos. Nek mun ngertos lokasine mau. Gil dalan iki. Oke, paling tok mungkin kata. Nggih, cukup sang pancingan. Oh, ada semua sih. Nggih. Kalau sok teman-teman lah.